Gara setela tela bae. Tole tole tang tu tulung trang tu tang trang tu dendang tang tetot tak untak tang tak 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 gara setela tela bae. Dang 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 Piyung aku mau mudun selajang putri ayu lewiane yuyu Biyung, biyung, aku mau mudun. Senajan putri ayu, lebih ande yuyu kangka. Thank you.
jam bendawe di sigar dadi selawe. Oh eh ampun siji kang dadi pilihan ati. Ha eh ha eh tukar usia usia walulu bodong aja treki orinungan oh ya Sir, la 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 la, just.
Kepriwe mendemaning. Iya. Lah kae kue papat kue. Tahu
Ya niki, niki sing badhe dipun gondeng. Nika mana mangke niki kesenggol. Sing jenenge Indang niku sami modut. Dadi anggere kesenggol gelem modut nika mangke niki sing setunggal ketemper. Mlebu. Niki ajeng mangan batakon apa nggih Mas? Mangan hebel. Wong sego pirang-pirang mon tempani hebel. Ya. Nah. Niko sing dibungkus jenenge keris, niku keris pulang bengi. Pulang bengi. Iya. Ya Bu. Iya. Nah, anu wis lengop ya ngomongnya nyah-nyah. Lah, keris pulang bengi. Keris gendang niku keris e kaya wene gelem mlebu lak kae, pokoke ngandel kae. Nah. Metu maning kae. Nah. Lah niku Indang-indang sing kaya nika nika indang di sebelah mari yeah. Yeah. Wong jantur niku mengini wong kula mawon mangke niki pun dadut dadut sengklok karena wong jantur lak embok kepengin jantur nggih nah. Lan niku dibantah kabeh. Wonten digondeng saka, digondeng kayon. Ayo nggih pengen eling-eling Kang lah. Yo, nom-nom maluro, roro lumaji. Ut. Catur maning Sakolan banjar patomang
katingaren wong bagus kesitakane. Dendang, dendang. Kang Nur, kendange. Tak dur, dendak dur, tak dur, dendak, tak dur, dendak, tak dur, dendak, tak dur, tak dur. Dendang, dang, dang, dendang. Dendung, tak gentung. Kagat resang guru kate kena, kate kena. Para manung saurip haning dunya bejane kudune sing sabar narima kue kudu eling lan waspada. Sikro sikro hanaya kong aryane praja estu padha kawung nyosang nyoto kajuru juru aing ngadya dampiak dampiak tinonas sri swarane kumuru samya rebo ngarsa estu padha rawung nyosang nyoto kajuru juru ayae ngarsa sikro sikro nayoko ngayai karyo pakaryan dikro coba menggut sembut tancu tali wanto manunggal setio diampiak diampiak tino nasri suarane kumuruk sabyor pun ngarsong estu bodoh rawuh nyosang nyoto kacuru curu ngayai projo hae sikro sikro nyoko ayai karyo pakarya ning projo sumrakut sebut ngaistu potong ayo ning karyo dampiak dampiak tino nasri suarane kumurung samyo rabut ngarso ngaistu potong rawuh nyosang nyoto kacuru curu
Yai Karyo. Yo Mas. Sidan ya. Janur gunung. Gawean sekang gong. Oh niki nggih. Sapa ta wis niki kula badhe macek aji nggih. Niki ajinipun aji Senggol Mudud. Nggih. Ngetokna indang kuwi jenenge ajian Senggol Mudud. Wong ngundang saka sabrang ing tek tek banyu putek ora ngundang tangga perek sing penting petenge dhewek wareg wong mama ro lumanem lu pelokan kepenak poci ayo cir Mas Babeh pelok niki nggih adem-adem pikiran. Wong sing ayu dadi goletan bae biyung dan biyung senajan putra ayu Potreng, bau gaung gaeng,
putri ayu ambune ya seger wangi lesos kali gedung jero banyu mele katingaren kang bagus kasih tekane dole dole Samoronang garasa dela dela bae Anna putre sing ayu rupane Piyung aku mau mudun sengaja putri ayu loke ane yoyo kakak ayo dali ayo kelo aman kamarona jisa kelo senajan ayu lawiane tukang kendang oh iya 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 ayu dali ande ande lombot Biyung iya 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 aku mau mudun kenang apa kang? Senajan putri ayu lewiane kaki wijo alah iya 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 ayu dali ande ande lombot temuruna ya ya sadeloba aso sinegek purwaning kondo menika sabek dipun kurung wonten kerondo seniki dintene dinten Ahad pon Ahad wolu pon papat wolu karo papat sangalas niki mlayune nagane madhep kula lha niku sing piring pinggir kula ngantos antos niki mlayune ngulon caplok naga nah niki make mlayu ngulon iya wolu karo papat kan 13 arolas ya
etungane nyung beda nggih. Niki mangke wonten atraksi niki sasampunipun bandan. Niki medalipun benten malih. Arupi nopo mangke medalipun ampun kaget. Apa katokan apa ora lha kowe malah bilain mbok ora katokan metune. Masalah indang beda. Nggih. Oh, matur.
ridu mawur mangawur rawur woran telenginga jore gong makuru gongso petekyo kadyo butulo urpanjeriting turonggo esti lewojo lelayu sepi Auto Kacarito Mas Dalang Teguh Guwarno bojone Mekayu Uun Swat Macak Aji Mangembo Warno mencala putra mencala putri mencala bisa dadi banci sanalika wonten ing tarub bedah ganti warno Kacarito dadi putri ayo apa nini-nini apa petu ora katokan kuwi lha nyong ora ngerti nah niki mugi-mugi mawon medale katokan sarungan iki dados mboten geger. Sini kekmur paing kondo Mas Dalang Teguh Guwarno sinekap sinuku tunggal nyenyuwun dumateng Sang Hyang Agung Sang Hyang Widi kaya gue ya kena mugiyo kacarito wisapurung urung oh iya wonten angsa tarub keton klerip-klerip putih berarti indangnya tembe badhe mudhun nika Hey!
aturan tole-tole. Matur nuwun. Menika sing sampun berkahi. La. Jos. Hus ya.
Lumut kemurunan, air sadelo pai.